Ayo tak padha karo kancane. Yen madhep ngidul daerah rangko tembok. Sembah nuwun ingkang upami. Nggih. Nggih. Nggih dumateng ingkang kagungan kersa ingkang kagungan dalem Bapak Andri. Nah, Yudianto mugi sakeluwarga tansah binerkan dening Gusti. Durga mendak kala sirna Yuwana Basuki sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki ingkang kaesti. Yen muga-muga kabeh diparingi pepayung saka Hyang Agung anane mung rahayu iki ya. Nggih. watang maboso mungsuh tanggap dojo kantaran tau saya aktif itu karepe nganggo kelawan kirata rupa ingkang bebedak satu alas anggenku bakal jempari wujude Prabu utawa cewek parandene dibatak gas wujude jempari ku lawan pawongan iki sapa pandur marang aku jenengku Cipta Wening Cekone apa kamu dene ganggu gawe anggenku bakal mati apa dosa kalumpanku Prabu kali dene bakal mbok sirnakake apa kelak-kelak dolanmu lamun kok kewan celek iki kewan sing gedhiane jejembri kula kudu dipari madyan koyo ngopo lan kepiye kewan mau uga makhluk Gusti apa ora celek mau dipelak ingkang lagi ngandhut utawa lagi ndobot yang nganti ki merjaya lan mateni celeng sing ngati nyawa loro ya kuwi karo anake sing mapan ning kandhang murek pengganggu karo aku tegese njaluk tepung karo aku sarana bondo iso
Mesin gak gadar ibarat gunung gak unggai burung segoro tak jajaki setio jero parang dini prepalungganik wis kuatik doan goni jawoko paling sik nugroho kelawan jeneng kita lumerga saka bareng pangesti arjuna jeneng kita bakal paring sipakan ing manungsa piyambak kanggo srana munah sukertane kandangan merga saka panganke Narendra Mani Mantaka ya Prabu Niwata Kawaca wenina kang dadi ciptamu ndak paringi kanugrahan jemparing Pasopati Saminto awan Anggo sing onapto hati-hati ya kabyayungga nobro